lho guys, dirgayah mene wis ndadi iki lho guys. Iki lho wis njaran wis mbarong iki lho. Mau wis rapati iso turu Mosok ke jam 4 mau ngarepe dandan arepe ndadi wisan. Ya tak seneni to subuh adzan subuh urung kok arep ndadi. Ngawut engko digeruduk wong kapok kowe engko. Iki deloken koyo ngono ki lho guys. Kayak ngono ki lho, koyo ngono ki lho. Delok ga? Delok kaya apa lek ndadi ga? Kayak ana kala duwemene ya Allah putuku rek. Deloken piyo. Ana kala wis biyene ya trerong benah arepe piye neh. Arep dikapakne neh biyene. Sak karep-karepe kono wis. Ya wis demen ngono kuwi. Ngono kuwi wis demen wis ndadi. Mau macak-macak dhewe, tangi-tangi dhewe. Jan cah lek rong benah piye neh arepe. Ayo piye? Ndang dadi nggih lapangan kono engko. Iki lho Pak, deloken to yah mene wis ndadi ke jam 5 mau iki lek dandan wisan kaya ngene iki. Melok Pak Gunawan. Lah ya engko Pak arep tak elokne Pak Gunawan nek ben dadi engko. Lah ya wis barong iki yah mene iki.